Duk. Ayo Cok, kan aku Cok. Nanti. Karet nanti. Lor kali. Pokoknya sukete. Akeh keu. Ayo. Ya. Kodel payu rai. Oh, payu. Oh, yes yo. Ngopi go medem ya. Oh, siap. Yo. Aja tok kesan mbokku. Oh, ya. Udute doncek. Siap. Cok. Kosone duwe ngono-ngono yang ngene iki. Waya laran kerja turu, malah kon golek suket. Pakane sego moh, pakane roti moh, pakane burger moh. Tuwas nek kerja esuk terus bengi. Cok. Yo. Ini ya. Ya. Aku yo kesel aja. Aduh, katon ntar Cok. Ayo. Makan iki. Apa piye iki? Aduh. Nek pit penak iki, Cok. Nek pit. Heeh. Ya nek ning kene ning kebon kok nek pit to, Bos? Ya menawa, Cok. Wong ngarit-ngarit apa wong golek apa kono, Cok? Cok, enek pit, Cok. Oh iya. Sane pit sama Ah, kan? pit sapa, Bro? Ya kita iku yo. Oh iya. Wes ya. Golek. Bang itu. Ayo, sek. Cepet, Cok. Masya Allah, itu ya. Dulu mau jan bocah pekok tenan kok. Ora. Wah. Cepet. Ayo sabar sih. Amat terapena. Aduh. Kere ngerti aku kayak gini rasa nyolong pit. Asem tenan kok. Kere. Guru nyolong pit dadi kaya ngene. Guru mamat kae iki. Lah, upam kok jana malah nyalake aku. Dewi apa lah bocah. Boleh koyo sing mari kamu di cilian atau di miki yang ngono iki kok. Oh, lah ora cepet kaya ngono iki. Le, ngapurane le. Kula mboten kertas kok. Iya le. Ngapurane kok. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Oke? Oke.